Acara Maulid Nabi di Masjid Al Hikmah. Ketua Pakai Masjid Al Hikmah ingkang 1 kilometer. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh ingkang sami sedaya. Sedayanipun mangga tansah puji syukur kita sedaya Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat taufik sedaya rumiyin. Sahaja kita sedaya saged kempal manggar kanthi karajan tetep sampun kawon. Antawi acara peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kali ras tropikal tahun 1980 wonten ing Masjid Al Hikmah iki mugi-mugi perbandingan kita menika satu kumpulan sangat barokah ing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi akhir zaman ingkang kita ajeng-ajeng samo'atipun. Mugi-mugi kita dipun tetesaken umatipun wonten ing yang mulia mangke. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu kan sedaya pengemulyo. Pengantar Maulid Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menika kita isi kanti kalian kawasan sholat ibadiyah kanti pengajar sholat ibadiyah yang telah miko ingkang kita sesakan karena itu mau sholat ibadiyah mungkin kita tansah pikantuk semaat saking Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Nabi Jamaah Kiai. Kupingin Adi Soro dari Ibu Isi Kalian Soro Kalian dari Ibu-Ibu Senia Al-Hikmah Arangin Sada Ibu Nanti Soro Kita Mungkin Manggu Kita Mungkin Sesayangan Kami Wawasan Ibu Kita Kami Pengajar Adi Soro Sangat Kalajana Nantos Panipurno Al-Hikmah Kupingin Syafatnya Al-Fatiha. Inna shaytan yarzi bismillahirrahmanirrahim.